Kalajengaken inggih punika acara karubungan. Wonten salebetipun karubungan inggih punika ngemot tri perkawis sepindah inggih punika sungkeman kalajengaken kacar kucur harso dahar gembul. Mila saderengipun sungkeman kunjuk dumateng Rama dalasan ingkang ibu dipunwontenaken acara lolos duwung. Semoga temanten kakung jumeneng mas. Mas manten kakung jumeneng. Lolos duwung ditutut keresipun riyen ngoten. Nggih. Temanten kakung jumeneng. Ngadeg mas, temanten kakung ngadeg. Nah. Nggih. Untung kula pikantuk sabiyantu niki Mas Atim 100 untuk Mas Yatim. Nggih. Semoga apa-apa sukadi hang lolos duwungipun sirat mojo temanten kakung. Ingkang putri lenggah riyin ya. Sing lolos nika, Bu. Putri mboten pareng lolos ngendikane. Lolos piyambak. Oh nggih. Sirat mojo temanten kakung wis kalolos duwungipun. Purna genyo ngalolos duwungipun. Daya-daya sumungkem mering ibu Pertiwi. Sirat mojo temanten kakung wis jengkar saking dampar. Angandhinging garwa lumarap mring para pinundi. Lenging setya muhung sumung kemang mesu pepadaning ingkang rama dalasan ingkang ibu. Sigra tumungkul amaring kulurayah konjem ing bantala wedananing sirat mojo temanten sarimbit. Tangkep ing asta sumembah ing jengku kanan. Sinaretaning ing cipta rumasuk ing sanubari anyenyadang rumenteng haksomo. Dumateng ingkang rama dalasan ingkang ibu. Punapa ta darunane jroning rasa mung kemangsu pepadaning ingkang rama dalasan ingkang ibu. Awit sirat mojo temanten putri enget marang purwaning dumadi duk rikala linareake ana ing jagat padhang. Enget marang rama kang wis mbadha anggukir jiwa raga nira minangka lantaraning tumuwa. Sarta enget marang ibu papaning yoga brata. Selamining Nawa Candra Dasari. Ya ing kalungguhan iki ndak surake marang Gusti kang akare jagat muga-muga nggon mula lumban wonten samudraning peprayan.
enggalo entuk anugrahaning Gusti kang sinepat pratimo ingkang saged tata jalma. Ora ana liya yaiku momongan yang gere minangka rerengganing bale wisma. Paripurna sampun kene sumungkem mangsuwa pepadaning ingkang rama dalasan ingkang ibu. Tumapanya dicara salajengipun jebarika kacar kucur. Serat moja temanten serimbit amare telaken ingkang sinebat kacar kucur. Punapa ta wujud sarta werdining kacar kucur ingkang arsa linampahan. Inggih punika serat moja temanten kakung hawaringi guna kaya dumateng ingkang garwa. Ingkang sinebat kacang kawak koro kawak gude kawak sembarang barang kawak. Ingkang anyar mung temanteni dhewe. Purna genya paringaken dumateng ingkang garwa daya-daya. Daya-daya kaparingaken kunjuk dumateng ingkang rama dalasan ingkang ibu. Mugia karimat ingkang sae sarta barokah. Sampun kaparingaken kunjuk dumateng ingkang rama dalasan ingkang ibu mugia karimat ingkang sae sarata barokah. Di paripurna yen ngaturaken kacar kucur arsa dahar kembul. Sriat moja temanten sarimbit amratelaken ingkang sinebat dahar kembul. Ingkang sinebat dahar kembul mengkuwer disinandi jebarika dahar sesarengan. Mujudaken ingkang garwa tresna kalian ingkang raka kosok wangsulipun raka semantun ugi tresna dumateng ingkang garwa. Kekalihnya sami suwab anyuapi ingkang garwa nyuapi dumateng ingkang raka sinambi linambaran liriningin netro. Ugi ngeroko nyumapi dumateng ingkang garwo semanten ugi linambaran kandilining rikto sekalihnyo. Samin suwap anyumapi pratondo yekti putra temanten sarimbit sami tresnanipun. Sampun paring ngenyo dedaharan anso paring unjukan sami senetet ing kekalipun. Maratelaken bilih sirat moja temanten sarimbit sami tresno tresnanipun mugia tansah sinarengan kalian unjuk terto. Mugia sinarengan kalian nugrahaning Gusti kang sinebat nugrahaning Gusti satemah ambabar. Doyo pangaribawa mujudaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah jumbuh kalian idam-idamaning poro sesepuh. Amin amin ya rabbal alamin. Nggih kawestara sampun paripurna yennya putra temanten sarimbit hangaturaken karobongan. Dene purnanipun yennya ngunjuk dedaharan sarta dedaharan sinarengan kalian suwuing gongso. Kunjuk dumateng para bapak so ibu
Merungkanipun kunjuk dumateng barukuh trah kadang desan Sutresno luringgih panjenenganipun Bapak Sucipto dalasan pangumjung puri saking laladan Pang Sri Purwantoro. Wis pindah ngalih ngaturaken sugeng rawuh sugeng lenggah kanthi martu martikaning penggalih sinambi paring tetunggak dumateng putra temanten sarimbit. Mugi-mugi nyelumumpan wonten samudraning babarian mugi tansah pikantuk nugrahaning Gusti mujudaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin ya rabbal alamin. Nggih kalajengaken tumapaing sedya salajengipun cepunika foto-foto keluarga. Nggih ing mriki bariko kulawas piantun-piantun ingkang rumiyin saking keluarga ageng Siratmojo temanten kakung. Nggih sasampunipun kula waos mugi-mugi piantun ingkang pinici daya-daya jingkar saking palenggahan dampingi putra temanten kapendhet gambaripun ngiras pantes paring doa pangestu. Ingkang ngos pindah jembarika panjenenganipun Pakde Siman sekalian, ugi panjenenganipun Bapak Niat sekalian, ugi panjenenganipun Manisi sekalian, ugi panjenenganipun Mas Kibi atau Riki nggih niki. Ibi sekalian, ugi panjenenganipun Bapak Sarni kalian sekalian, ugi panjenenganipun Bapak Marno sekalian, panjenenganipun Umi Min sekalian, ugi panjenenganipun keluarga Bapak Sucipto yang menika sampun, ugi panjenenganipun Mbah Nasofah kalajengaken panjenenganipun inggih menika Abah dan Nisa, ugi panjenenganipun Bapak Yasin, ugi kalajengaken panjenenganipun Bapak Salam, kalajengaken panjenenganipun Bapak Kardi sekalian. Dia mekaten menggal saking keluarga temanten kakung piantun-piantun ingkang sampun kalau sebat asmanipun kasuwun jengkar saking parenggahan dampingi dumateng putra temanten kabendhet gambaripun ngiras pantes paring doa pangestu. Semoga Pak panjenenganipun Pak D. Siman sekalian, semoga leres. Nggih kala wau panjenenganipun Mas Sarni kalian Ferry nggih lembut. Semoga Pak piantun-piantun ingkang sampun kula sebat asmanipun kula rumiyinaken saking keluarga ageng temanten kakung ingkang mijil saking Mbang Sri Purwantoro. Lan rebat cekap kemawon ing mangke saking keluarga temanten putri kapendhet wonten ing kasatriyan kemawon. Semoga sinaringan kalian foto-foto keluarga panjenenganipun. Nggih, Mas Salam pun. Semoga Mas Atin. Cek. Jemaah terus sembah nunutanipun ingkang sampun paringaken saka musik nyugodalipun ngiras pantes kangge miyak spining swasana anjerengi ati cara penting gambar kula warga sawetawis siskarung nih monggo. Terima kasih.
bareng-bareng Agi Midas. Saga. Spesial buat buat teman-teman. Iya. Sayang, memang hilang.
Nggih saking keluarga temanten kakung sampun paripurna nggih foto-foto keluarga. Ugi ing mangke saking keluarga temanten putri kula larat wonten ing kasatriyan. Ngoten mawon Bu nggih. Kersanipun enggal kacekapan. Kawestoro sirat mojo temanten sarimbit pusparipurno kenyemang ayu bagyo foto-foto keluarga. Lenging setia sirat mojo temanten sarimbit badhe lukar busono kantong ngarso ngrasuk busono satrio. Milo sing meniko sirat mojo temanten sarimbit doyo-doyo jengkar saking sasono pahargian. Kasembah nireng ulun kapurba sang murbeng rat oh lapunika to wau swaraning pratangga ambabar ketawang langen kita Sri Nalendra umring tias tindaing sekaring pawahan nggih sirat mojo temanten sarimbit ingkang ngarasa kirap sirat mojo temanten sarimbit pus jumujuk wonten ing kori busana Lengeng setia badhe lukar busana kantong ngarasa ngrasuk busana satriya. Dene lumebetipun sirat mojo temanten sarimbit wonten ing kori busana hanyarengi dhumateng suwuk ing gongso. Katur dumateng para bapak, para ibu. Merungkaripun kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Susipto Dalasan Pangombyong. Wuri ing saking laladan Bang Sri Purwantoro. Yaitu mapak ing sedia salajengipun jeperika tangkap wacana pangandikan pasrah. Sesulih sariro saking panjenenganipun Bapak Susipto. Ingkang mijil saking Bangsi Purwantoro. Mila saking punika piantun ingkang pinici pinangka pitewangganing lampah. Ingkang badhe ngaturaken pangandikan pasrah. Sasana saha swasana sabda kula haturaken. Sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawilujengan katentreman miwah karahayon mugi katetepno dumateng panjenengan sedaya dalasan kula amin ya rabbal alamin innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya wala rasula ba'dah amma ba'du Hadratil muhtaramin dumateng para kiai para ibu nyai
para asatid wal ustadzah, dumateng para santri ugi santri putri ingkang tuhu kawula bektosi, ugi kawula antu-antu menggah fatwa soho barokah doanipun. Dumateng para sesepuh, para bini sepuh ingkang sampun pono ing pamawas miwah lebdo ing pitutur, ingkang anggung memetri soho mersudi dumateng mardawaning kautaman ingkang tuhu kula taati. Dumateng para tamu sinedahan kakung soho putri ingkang kawula hormati ugi, boten kata lumpin dumateng kadang Besan Sutrisno, linggih Bapak Wiyanto sekalian Ibu Sikam, wonten ing lalat dan bulusan Jatisari Biting Purwantoro ingkang kawula bektosi ugi. Saderepun matur sumangga kula dherekaken sumusup ing asepi amahas ing asamun enget marang sangkan paraning dumadi sarana manembah mring Gusti rinasuk suang-suang wonten ing salebeting manah. Kanthi manembah mring Gusti mugi pahargyan ing rahina menika awit saking purwa madya saha wusana tansah kasembadan lolos lulus raharjo kalisnir ing sambikala. Amin ya rabbal alamin. Shalawat wa salam kunjuk dumateng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi. Mugi-mugi panjenengan sedaya dalasan kula estu benjang wonten ing yaumil akhir dipundaku dados umatipun ugi pikantuk syafaatipun. Amin ya rabbal alamin. Para tamu sinedahan kakung saha putri ingkang sinubang pakurmatan, kepareng matur kula ingkang makili Bapak Sucipto kalian Ibu Sartini saking laladan wates kilan Bang Sri Purwantoro. Atur ingkang sepisan kula ngaturaken salam takdim, salam kawilujengan kanthi uluk salam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bilih lampah Bapak Sucipto sak pendherekipun saking griya dumugi papan pahargyan menika tansah manggih rahayu wilujeng. Atur ingkang selajengipun hana tepi pirembakan ingkang sampun gumathok, ingkang sami bebisanan bilih sowan kula hangga ndak sengkar cempaka mulya sasli ingkang peparepun bagus Abdillah Yuda Tama putra jalu saking Bapak Sucipto kalian Ibu Sartini saking wates kulon Bang Sri Purwantoro ingkang dipun kanteni setunggal guna busana ingkang kaping kalih guna pangadisarira, ingkang kaping tiga guna redana dumadi saking kadang pisan saha pendherekipun. Datan kantun tata negara katur dumateng Bapak RT RW saha Bapak Kadus. Minangka parseksen anggen kula masrahaken anak kula Abdillah Yuda Tama wonten ing papan pahargyan menika nggih menika dumateng Bapak Wiyanto kalian Bapak Sikam. Atur ingkang salajengipun hamba bilih adicara sampun kaanggep paripurna Bapak Sucipto sekalian penderek nyuwun pamit saking papan pahargyan menika tumuju
wates kulon Bang Sri Purwantoro kanthi panyuwun mugi lampah Bapa Sucipto kalian sedaya penderek tansah manggih rahayu wilujeng kalis nir ing sambikolo. Ambo bilih mekaten ingkang saged kawula aturaken kathah klenta-klentunipun atur. Kula nyuwun agunging samudra pangarsama. Mongko padha purnaning atur monggo. Jaya jaya wijayanti. Sesanti mugi rahayu rahayu ingkang sami pinanggih. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Njih tatas titis wijang perangating sastra miwah basa piantuni ingkang biniji pinangka pituwang kani lampah sirat mojo teman kagung tumarang atur cundhakaning basa panjenenganipun Bapa Sucipto. Mila kunjuk dumateng panjenenganipun kula nelaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Jih wonten ing ngri kalenggan mriku panjenenganipun Bapa Wiyanto. Bebasan jinugrukan harga sari. Jinambaran seganten madu hanci hawit panjenenganipun sampun kepareng. Amisuda putrinipun kanthi lulus arhayu widodo kalis nir ing sambikala. Mila wulenging sedya badhe matur kunjuk dumateng ngarsa andika sami nanging namung kandhek wonten ing jungga. Mila saking punika panjenenganipun nyuwun gungan kunjuk dumateng panjenenganipun Bapa Sukadi. Mila sing menika kunjuk dumateng panjenenganipun Bapa Sukadi sasana saha swasana sabda kula haturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wabihi nasta'inu ala umuri dunya wadin. Salatu wassalamu ala anbiya'i sayyidina wal mursalin, sayyidina wa maulana muhammadin. Rabbi srohli sadri wa yasirli amri, wahlul uqdatam min lisani yabkohul qawli. Rabbi sidni ilma warsukni fahma amin sadaqallahul azim. Jih kawula nuwun kunjuk atur pangarsanipun para pinisepuh sesepuh miwah aji sepuh ingkang sampun pono ing pamawas miwah lebdo ing pitutur soho ingkang tansah hanyepeng jejering adil ingkang dahat kaulo pinundi so kina bekten. Kunjuk atur dumateng sagunging poro alim, poro ulomo, poro pandito, poro santriwan santriwati. Nuninggih ingkang rinten kelawan dalu tansah sumanding kitab suci wahyuning ilahi minongkot dados panuntun. Panutan kiblating manembah ingkeng satuhu luhuring budi. Tandatan kantun kunjuk atur dumateng poro pangemban, pangembating projo miwah satriani negari. Leres punopo ingkang tasih rumandang karyo, punopo ingkang sampun purno karyo. Minangka dados pandam panduming kawula dasih ingkang tansah sinubuk ing sagunging pakurmatan. Ugi kunjuk atur maliginipun dumateng panjenenganipun Bapa Sucipto dalasan sedaya kulawangsa.
sumrambah dumateng sagunging para bapak ibu kakung sumahana putri pandere ing pinanganten kakung ingkang mijil wuri saking laladan wates kilen Bang Sri Purwantoro ingkang dahat kawula pinundi so kinabekten ugi tandatan kantun kunjuk atur dumateng sagunging para tamu undangan kakung miwah putri ingkang sampun kepareng sato telenggah sumrambah dumateng kadang werdo dalah mudo tumaruno ingkang sulistyo ing pambuti sagunging para pepunden para pinisepuh para bapak ibu kadang besan sutrisno ingkang dahat kinurmatan duninggih kepareng kawula cimantoko ngadegan jejerogo miyak swasana gempil kamardikan panjenengan ingkang sawek eca wawan pangendikan duninggih boten ngirangi saking sedaya subosita miwah tata krami hanamung mugia kepareng kawula ingkang hanyalirani saking panjenenganipun ingkang hamengkugati panjenenganipun Bapa Dwiyanto dalasan keluarga nuninggi hawit saking sedaya raos bombong mongkok ing penggalihipun wonten ing wedal siang menika pikantuk tetalining katresnan ingkang tanpa pepindhan tramila panjenenganipun boten kumawi matur piyambak wonten ngajeng ngandika sami mugi kepareng kula ingkang hanyalirani tramila boten langkung atur tan langkung utami saking panjenenganipun Bapa Dwiyanto dalasan keluarga wonten ing ari kelenggan siang menika tansah ngaturaken pamuji syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kawasa Allah Subhanahu wa taala dene punapa wonten ing ari kelenggan siang menika panjenenganipun Bapa Dwiyanto sampun kalampahan nglampahi salah satunggaling darmanipun tiang asepuh hamiwa sutya marga siwi ingkang putra putrinipun kawistara sampun kalampahan kanthi lulus raharja wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa jangkep ingkang angka kalih nuninggih jangkep ingkang angka tiga nuninggih meradapa keparengipun Bapa Dwiyanto ing mriki kasuwun nampi menggah atur pasrah saking panjenipun Bapa Sucipto lumantar kadang kawula anem Mas Lurah Wates Kilen niki kasete padha-padha rusake Mas Lurah nggih niki rekamane nggo renten angen-angen bilih kirang pas mengke cadang duka ingkang akathah mekaten ingkang sepindah tratantu kala wau ngaturaken salam saha taklimipun tramila ing mriki kawula tampi kanthi suka bingahing manah ugi kanthi uluk salam waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh mugi kararjan karayon kawulujingan miwah kabagas warasan tansah tumanduk kajiwa kasarira dumateng kula dalasan panjenengan kawula lajengaken atur nuninggih sinarengan pasrahipun ingkang putra pinanganten kala wau panjenenganipun Mas Lurah ngaturaken menggah sedaya panggula wentah sak murwatipun dipun aturaken dumateng panjenenganipun Bapa Dwiyanto tramila saking menika sepindah malih panjenenganipun Bapa Dwiyanto mboten benten-bentenaken menapa menika putra mantu dados sedaya sampun dipun daku kados putra piyambak mekaten canda ingkang salajengipun nuninggih kala wau saking panjenenganipun Bapa Sucipto dalasan sedaya pangombyong ing pinanganten ngempalaken salah satunggaling syarat sarana ingkang mboten kawula sebat setunggal mboko setunggal ingkang tundhonipun sedaya kala wau sampun kawula tampi kanthi suka bingahing manah
lan estu samangke badhe kala aturaken dumateng panjenenganipun Bapa Dwiyanto. Ugi saperangan panjenenganipun Bapa Dwiyanto mboten badhe ningali menggah isinipun ananging mugi saged sedaya kala wau dados syarat sarana anggenipun bebesanan sumrambahipun tetalining kekadangan syukur bagi mangke mbabar daya pangaribawa. Kula nggih dagangan kula akeh Mas Lurah. Mengke dipromosokne enten Bang Sri ngoten nggih. Nom-nomane nggih kathah. Ceweke nggih kathah. Syukur bagi mengke nular enten tangga tepalih mriki mekaten. Lan ingkang sajandhingipun mbok bilih sedaya ingkang magepukan kalian adicara. Nunggi dawuhipun pinanganten wonten ing wedal siang sonten menika sampun kacekapan tebih saking raos panundung samangke mugiyo kundur panjenengan saking papan pargian mriki dumugi dalemipun suwang-suwang tansah pikantuk rahayu wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa. Amin amin ya rabbal alamin. Mbok bilih mekaten pinongko talang nyatur cundakaning boso saking panjenenganipun Bapa Dwiyanto dalasan sedaya kula wangsa saking kawula pribadi ambok bilih anggen kawula matur saking purwa madya ngantos paripurna wonten cecer socetipun kirangipun anggen kawula nata basa nunggih awit saking sedaya cupluking pangertosan kawula kula tansah cadhang duka ingkang akathah nyuwun agunging Syekh Samudra Pangsami ingkang sak ageng-ageng pun. Panutupe ngatur billahi taufik wal hidayah wa ridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya alhamdulillah ya rabbil alamin. Kunjuk dumateng sagung para tamu kakung sumamono putri ing samudayanipun. Kawistoro wontening ri kalenggan punika sampun wonten sasmito saking juru pinitaya bilih parigyan prasojo sampun paripurna. Mila saking punika kunjuk dumateng sagung para tamu kakung sumamono putri kawistoro pahargyan sampun paripurna. Mila sing mriko ugi kunjuk dumateng panjenenganipun ibu pamomongipun Siratmaja temanten Sarimbit kasuwun putra temanten Sarimbit kabedol saking sasana Rinengga kalaraken tumuju ing wiwaraning sasana pahargyan. Kula dalasan panjenenganipun Bapa Wiyanto sayektos tebih saking raos panundung kunjuk dumateng sagung para tamu nanging mbok bilih ing dalem wonten samukawis ingkang parikedah dipun cekapi. Mila saking punika panjenenganipun Bapa Wiyanto kundur panjenengan nelakaken sugeng kundur mugi katembihna saking pringgo boyo ing marga saged mangkih meringkah iwanan. Ugi kula ingkang nganti laksitaning hadicara purwa madya dalasan usono mbok bilih wonten kakitaling ngatur satemah kirang nuju prana kula nyemluntring Syekh Samudra Pangasami ingkang saageng-agengipun dikancani wah. Dalam hidup
udah dikasih kadonya ya sayang ya. Pokoknya selamat menemui hidup baru, buat semuanya lancar. Look into my eyes, you will see what you mean to me. Search your heart, search your soul, and when you find me there, you'll search no more. Don't tell me it's not worth trying for. You can't tell me it's not worth dying for. You know it's true. Everything I do it for you. Look into your heart, you will find there's nothing there to hide. Take me as I am, take my life, and I would give it up, I would sacrifice. Don't tell me it's not. Your heartbeat.